Iya, dikasih itu spesial buat yang punya rumah. Ada Japeng Gunung, monggo. Mas Ali dados. Terus spesial juga si Bang Aku, si Bang Putri. Engkang ngesake lagu campur sari Japeng Gunung. Ibu-ibu yang depan semuanya. Ini ibu-ibu yang depan mau request lagu apa, Bu? Hah? Bu, iki qasidah dudu pengajian. Masih anteng ngono, Bu. Jagung. Enceh, aku sewa, aku nyanyi keliru. Oke. Tahu bulat. Saya pengen goyang tipis-tipis ya boleh loh, Bu. Ampun dimpet. Saestu nek dimpet iku gak apik. Biasanya marai penyakit. Ambune bludak, Dok. Hah? Apa sih? Ya mbah kono dijawab dhewe. Mbok ora aku, Mas. Injih. Pripun karo turu? Ah, kekrungu apa enggak, Mas? Coba medun ku njaluk sangu Pak apa bapake. Heeh. Aku lho ewah ya, Mas. Mandap niki. Mandap. Oh, Pak Agus. Oh, Mas nggih. Agus, aja ning kono to, Mas. Iki bapak iki njaluk kowe kon Agus. mene. Heeh. Nggih. Nggih. Tak dongake mlebu swarga. Ayo, Dok, ayo. Mas, nek kono kae biasane Pak Agus iku senengane nyawer terus lho, Mas. Agus iki Nek kono. tiyang mriki ngoten nggih mboten? Ngoten apa mboten? Aku kok malah senyum-senyum. Ayo. So. Syukur bisa nyangan gunung desa dadi rejo ora ilang jroning padha lara lopo.
Nggih. Sing pundi? Mas Agus. Mas Agus. Bojo loro alah sampean niku lho Pak Tugi lagune kok bojo loro terus jane reti lagu liyane napa mboten? Yo mengki diparingi ya. Nggih, sawah Pak nggih. Lah iki pripun Pak Agus? Sampean mau nyanyi? Monggo, lagunya apa? Oke baik. Syukur bisa nyala gunung desa. Sok. Jane bapake do sangu napa mboten sih? Entek, Nduk. Do ngagem sarung biasane niku do gak sangu, Mas. Nah, Pak Tuki matur suwun lagunipun bojo loro. Heeh. Lah, semene langkung gitu kuyah, Mas. Heeh, Nduk. Gitu kuyah ngedi bareng-bareng. Iki BBM mundak uyah 2000 gak oleh. Paling ora sak cantring iki ya 5000, Nduk. Heeh. Telateni. Iki lho Mas Agus iki lagune napa, Mas? Hah? Ayo langsung munggah saiki, Mas. Apane sing mbok unggahno? Iki lho Mas Agus nyawet katanya kalau sama nyanyi gitu. Gitu. Sama nyanyi ke atas. Nah, lagunya apa biar disiapkan sama Mas Ali? Teman sejati, oke baik. Teman sejati. Nah, tak sokorno riyen nggih. Iya, Dok. Habis itu Mas Agus. Syukur bisa. Alah. Syukur. Ayo. Ngono kowe kok sentimen no, Mas. Ancen tak prank modelmu. Ayo, Dok. Syukur bisa. Nyawa. Gunung desa. Nyanyinya di sini atau di sana?